jalaran saka kulino wana-wani wana pisan sing wani tapi duweni yo mas yo. Wis ninggang tekaning mangsa tulis waris bagja diri ketulis kegawa janji yoman wis lawasun ora jamu barang jamu godhong menirang wis lawas ora ketemu ning ati yo mas gugah ati yo mas gugah ati yo mas ati kang sedih nembus ning raga yo mas lakalingan ning waktu semana sun pernah kepikat tresna yo mas witeng tresno jalaran saka kulino yo mas wana-wani mawano pisan yo mas sing wani yo mas pasti duweni pasti duweni witeng tresno janganan saka kulino sing wetan balike mulon yo mas diwasadan ora kelakon wis lawas sunona jamu yo mas barang jamu kecubun wis lawas ora ketemu mamaku barang ketemu di urip panggung yo mas jelas sutra yo mas mali berlendang wong ayo si jantung hati wong ayo si jantung hati wong denuk katon ingat Jara sutra paling
wong ayu ngasih jantung hati wong denok katon ning mata wong denok katon ning mata tanpa nyandang warna reka tanpa nyandang warna rupa ketenger masa urungan ketenger masa urungan sareng mimi wace kedik duh minangkane bapak dan rumah ibu dan rumah dewek sareng bos kombayana sing ambulo dewek eman lansa yang bos kombayana eman lansa boten kekanton kali mama kue enge kedik sareng mimi kue sintane kedik saking desa besi sareng pelindung sinar kobar kedek minta kada pasar protein mama saya bos sinar kobar dewek sareng sekretaris muda sinar kobar dewek minangkane Kang Waryani putra dewek RT lara masing bayarin ngucapakan matur kesuwun kangge Pak RT lara yen eman katon emane yen sayang katon sayange Pak RT lara yen sayang katon sayange saking desa besi sarang mama Inta mimi Inta bos sayuran mama Lurah Sutani saking longop dewe sarang bunda Aruna sing de kos-kosan dewe Bapak Trisno ibu wace gede emanan saya Bapak RT lara saya Bapak RT lara sing paling eman dewe sareng mama Inta mimi Inta nih kedik bos sayur mamaku mimiku nek kedik godong murah saking pange gaya gagas maning atine gaya gagas maning atine bos kombayana saking ambulu dewe sarang Bapak RT lalai kedik eman lan saya sarang mamaku enge kedik
ade sing paling sayang mamalan mimi intane kedik bos sayuran sarang ibu dan rumah ibu wacine keding sarang bapak dan rumah minangkane bapak Trisno dewe ibu waci masih ngormati gunung mana yang paling tinggi tidak mendengar gunung Basuki dukun mana yang paling mandi tidak melawan badan sendiri dukun mana yang paling mandi mama saya bos narkoba tidak melawan badan sendiri sarang bos kumbayanane gede minangkane saking ngambulu dewe sarang bapak RT larane gede bapak RT lara eman lan saya sarang mama lurah sutani kedik minangkane mama lurah sutani saking longok dewe sing teliti lan hati-hati sing waspada laku lampae putri ayu masih narkoba minangkane nok neni dewe senang banget saya aade saking besi dewe mamaku sarang mimiku kedik sarang bunda aruna kedik bapak RT larane kedik bapak RT eman lan sayang sarang mama intane kedik mimi inta bos sayuran dewe mamaku mamaku mimiku cintae kedik bapak Trisno sareng buatnya kedik minangkane dan rumah dewe dilali-lali tanggorora lali dilalipur ora kelipur tambah langsung pakai muatan tambah lawas dadi kelingan alon-alon makan makan bagian alon asal kelakon itek tresno jalaran mah jalaran sokok kulino wana-wani mawani pisan sing wani pasti duweni sing wani mah pasti duweni eman-eman godong daliman sing di eman sok salah terima sing di eman sok salah terima jakrik dami sun melang ditinggal kari esuk nakir sore nakir sing ditakir godong pelasa esuk mikir mas sore mikir sing dipikir ora romasa sing dipikir ora romasa molong-molong mata monana sekecap beli bisa hocap takdir beli bisa dibungkus kadar beli bisa dibungkus sarang mamaku kedik sarang mimiku sintane kedik bapak Saprudin minangkane pelindung sinar kobar Kang Waryani bos muda Kang Waryani bos muda sinar kobar sarang mimi rastine kedik mama saya eman lan sayang
dilalilan yang gerora lali dilalipun ora kelipun tambah lawas dadi kemutan rame-rame mas suarane kepireng sing ketepian kepireng masing ketepian sering-sering ngalamat-lamat sarang bunda aruna kedik minangkane bos kos kandewe sarang mimi intane kedik amit mundur ma amit mundur sekatae makelebatan nyun agung ning pangapunten nyun jembar ning pangapura